Ada ini kalau rantai lho, kuwi rantai. Ati sik ngeteri. Ayo opo? Aku ben mabur. Kok ben mabur. Buri cek sambal gorengnya aja ngerti. Entekni rene semangat. Sonteng lah sego anget piye enak sego anget. Sik wis Pak Supri cek anu. Iso lho. Mangan ra dikok iso. Anu apa? Wah, kayak macam kok tak biye kita sikone marang lho Mbak sampean yo enggak oleh. Marang anu ajar mbok pendidikan aku. Lah tolong mau ora kecoke. Lho kuwi aku apa? Di sore mau. Yo kamu di sini. Yo karena mainnya ini bar kecoke to. Heeh. Lho ini bar kecoke yo bisa iki memang. Iki tak kon narekne ngono. Oh, aku ndak maksud. Ijek mi sambal goreng iki lho nggih mau di HP-ku nang ndi. Iki lho taware ku nyapa karo ono iki. Iya ya iso. Ini bumbu ayam bakar Mas. Yo nek kami. Adanya ayamnya. Ngadit bumbu. Rawane urip. Yuk. Anda delok ndase. Ora keluar iki. Wah, ini. Bakci. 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 Dek, tolong aku ben anglong wetengmu. Ya saya dapat kepala. Aku kan sama saya. Saya dapat kepala, Pak Anu. Ora mungkin gelem lek, Mas. Oh, ditoto apik aku mbok blek-blek ngene lho. Ya sik to ben dipangan sik. Kok adene kene Pak Morena? Jajangi ya. Iki lho jajangi. Kok ora njaluk slondek ta. Iki wis ngene lho kok diwek-wek ngene lho. Mangan lho wek-wek mangan ben. Aku kan sapa danang wedi Mas. Danang Mas. Kok nose? Udah nase. Ini aku wong danang aku ya. Sini lho. Wes, danang. Lho, mono to. Name ngono. Arin. Kok boleh desa tok ceker Pak Preyoan karo jero ora foto. Iya nek ngene bisa. Kae lho. Lek kancane bagai lek. Yang mantap loh. Ini modeng-modeng nek ate gede. Ayam ente sing ayaman tuku bakso di pas puasa ora sido. Wis gede saiki. Apa poso to, Bu? Enggak cilik. Enggak. Enggak. Engkas biasa masjid NU. Mbak wong. Ini NU, masjid NU. Ya kelurahan Sukoharjo. Perwakilan kelurahan kene ning masjid NU. Apa? Nek ayo. Sampeyan tuku untuk diri, keluarga gede. Kamu iki gede. Ini sore nang BRT. Oh, nek pesene 10 kilo pesan Mak. Apa? Pesan 10 kilo. Nah, ayo kita aja ndalin lho BRT. Belum iki. Ini kilo delok dhewe anget apa ora. Rangan juga nang ngene iki. Anget kan cuman. Jadi iki lho. Ujune nang jero. Duluan kuwi. Ya apaan? Yo. Tambah Ya iki gelas bumbune lho, tak emani. Arepe tak apa iki? Enek kae wong duwe cukup aren. Jalan lho. Ya gorene ya. Bawa. Namanya manduan. Nah, kok langsung Pak Pres kok. Namanya ada nang mau. Dik. Itu wae menurut moto aku Pak Ren jani yang ngono enek. Adene premong kok. Aku boleh nak. Berarti sing jari. Kliwatan apa
kurang dhewe. Kurang. Kenapa nih? Jangan lupa. Apa ya? Kurang mana? Enggak ada dia. Kan ada. Jangan lupa. Tapi kurang. Kurang ya. Pedangnya tadi itu kejaran. Kamu sendiri. Jangan dong ini sore kalau ireng. Kenapa ya? Kasihan juga kurang gula. Iya. Ireng mati mau Saya mati cara kena biota. orang kena tuh cek telat dulu. Apa nih? Gedang. Wah. Ini lagi punya apa mana? Kamu kan kosong. Ben pinter ceker. Apa gue ya? Wis to warkong tak entekne dhewe wingi. Rendang yang bapak. Iya, serundeng tak dhisik serundeng meng. Apa nganu? Gedangnya apa disebeti? Iki kan jek anu nek tak keroki kowe enak bumbune iki. Aku nek gedang apa tahu tak sebeti enggak tahu mak lanas. Makanya tak buntel ngono tapi enggak disebeti. Lanas. Ini buntel Pak. Nah tak buntel kan tak sebeti Bu. Dadi ngambil sebet. Yo segoni aja jajal kowe lho rantai jajal. Ku sing enak to mengi sesuk. Sing enak sesuk esuk kuwi serundeng karo sego anget, wah enak. Lawe payek-payek entek. Tapi segone iki anget. Carane kapan? Hah? Sesuk. Darangane sesuk. Sesuk. Lah wong sarepe dodol tak cepaki gedang. Lah wong ngene sore enek. Kabeh diwai rumput Jepang sak ngetan sak ngulon. Ndi jalanane? Kowe Pak But burine mus. Ning latare wong ora apa-apa kan wong dhewe utawa mos dodol ning kono. Ora dadak golek ning pinggir dalan. Lah wong wis teko meh Saminah kae kok. Enggo-enggoan kae kok. Lah ning latar kuwi kan pinggir dalan. Ya, wasane. Dodol ning latar. Kuwi latar kulone kuwi. Yo, Tembus di rumput Jepang kabeh kok. Kalau gini prio kono wis oke. Nek bakan yo kok dirumputi Jepang bakan sama. Biasanya tengah apa mau mewarnai. Dolanan. Mana iki lho karo ijek nek tadi. Kalau prio kono malam gua. Enak lho, wis segane anget enak iki. Esuk-esuk enak. Aku prianget segone. Bapak bingung segoan. Oh, lah lagi sarapan isuk kan enak toh. Sambal goreng kok sambal goreng. Minggu tak jebut anu ae. Ambune ra enak ambune. Aku tak ya dua berarti. Bu, aku lho yo. Ayo. Ambune gak enak, Mak. Tapi gak apa-apa segone. Aku bayu dong. Enaknya gara-gara tukul kan yang menunggu. Tek kondisi sing tak uncale kae. Enggak jane. Minta wong loro ae. Iki ya mikir. Ambune bari segane iki kaya piye kaya Ambune gak enak. ndak enak ngono. Apa tembung batin ngene lho. Heeh. Heeh. Tekku enggak sing tak uncale kae. Segone iki ra mah. Corongane kepanasen. Turut pinggir iku. Lah kuwi gampang itu kok nakmu kuwi ditukokne dhuwur karo taline kena kuwi. Buarin corong. Lah iya. Lah tak uncale. Garing enggak. Tetek kuwi ngono, turut pinggir garing kaya karak. Corongane kepanasen elemen iki. Uncale pinter ya. Lungguh lah. Ben kene belung kuwi kan enek anune to kuwi bumbune kuwi. Aku tak bumbu sak plastik. Yo. Dom.